wala mala nafsalahu sailatun. Ora dimakfu saking sethithik teko najis utawa mboten dimakfu saking pinten-pinten najis kecuali sethithik teko gedhe. Terus matur-matur nana. Terus kewan sing mboten nggadha gedhe sing mili. Nalikane niki ceblok wonten wadah matur-matur mati nek niku. Niki mboten najisaken. Dadi umpama nggih panjenengan niku kenging gedhe niki mek titik utawa niku nanah mek titik. Niki najis hukume tapi dimakfu. Lah titik karo akeh ukurane sak pira? Niku secara adat lek jare wong iku titik ya titik, lek ning akeh nggih ya akeh. Dadi niki adat sing didamel ngoten. Niki hukume makfu. Tapi nggih awake dhewe niki wis ati-ati wis diumbah ngoten. Terus ngoten kewan sing mboten enten gedhe sing mili niki lek nyeblok teng wadah niki mboten najisaken. Biasane seneng ngoten niku cecek. Cecek niku lek kopi mari ngono gak nang diombe nganti meneh. Niku gawe kolam renang karo cecek niku. Niki mboten najisaken niku ngoten. Wong diombe yo gak apa-apa. Lah nelek jenengan mboten semerap lek niku nelek ya gak apa-apa. Lek ngerti ku nelek teng jenengan wani tanang tak nelek iki kene yo gak kene. Utawa jenengan ngerti ajen kopi ini mambu telek cecek niku gak kene. Biasane selain apa niku cecek niki curu nggih, curu. Tapi sing mboten enten darah sing miri niki curu, tekek, walang. Golongane ngoten niku mboten mili. Lan salah sairatun. Umpama ndek mriku nganti mati mboten najisaken. Maksude niku makfu. Lek anjen najis nggih makfu. Laler nggih. Terus kanjeng Nabi idza waqa dzubab fi inahdikum falyakmishu kullahu. Terus kanjeng Nabi lek ana cecek iku kok nyemplung ndek adahe sampean kabeh iki delepno pisan terus mari nubuaken pulane ndek salah sijine suwiwine laler sing kalih niku iki ana tombone sing liyane iku ana penyakite. Laler niku lek nyemplung niku kadang-kadang niki miring. Lah sing miring niku niki penyakit. Penaware niku ndek sing suwi sitoke. Dadi didelepno kabeh terus dibuang, langsung dibuang. Niki cecek. Terus niki nggih dalil niki nek mboten najisaken. Ya dibuang ae nek aku gila, hati-hati. Jenengan kadang gak iso nerapno niki. Contoh, kula paringi contoh, slametan. Slametan iku sing diundang ana 350. Lah dadak kecemplung curu nek jangane. Ayo, sing engker najis. Najis niku mati pisan. Kadang kena godhog. Ya gak usah kondo-kondo. Niku dimakfu, ngoten. Lek kecemplungan tikus lha iku ya ngur anu. Agar enggak tetep najis. Curu utawa cecek utawa laler nggih. Utawa kadung gawe wedang. Kadang gawe wedang pun kata. Kopine ketekan Den, rasa. Utawa gulane ketekan. Katekan gak nutut, katene golek aja wis bengi. Nggih pun niku mawon. Dadi napa niku yuridullah bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Dadi Gusti Allah ngarepno sampeyan niku sing gampang, ora ngarepno sing angel. Sing malih niku kita kedah hati-hati niku masalah beleh nggih. Beleh niki lek gak ngerti carane beleh niku biasae cok zakat ngoten niku. Utawa napa niku getine niku diadahi digoreng. Ya niki gak oleh ngoten. Utawa gak pedhot. Otote ambekan niki mboten pedhot. Terus otote panganan niki mboten pedhot. Niki hukume dados batang. Lek sunah niki otot gulu iring niki pedhot. Berarti nek beleh niku di notokno sampe teng mriki.
niku leres ngoten. Dadi nek sampai niku mboten niku suwe lek otot bluwering gak pedhot niku biasane suwe. Termoten-moten hati-hati niki nek masalah pitik potong nek tumbas di peken. Niki lek mek ana bolongan sak paku niku utawa mek sak driji niku batang. Kenapa? Yo gak pedhot anune. Otot panganan kali otot lambekan. Pokoke mek gawe syarat iku sit ngoten. Paling enggak niku mluwek niku jeruk kira-kira ana sak sentian niku. Utawa lebih. Kan wonten niku mek biasa bolong cilik. Tapi nek kula ninggal sing ndek mriki niku insyaallah kabeh niku meneras. Ngoten. Tapi ono sing anu mek titik. Nek mek silet paling sit kan mek diuncal-uncal. Mati ba orang niki ditingali riyen. Niku ndak batang. Nggih. Mungkin niku